kaya bocahku Sukoharjo. Sing endi? Lah kok awakmu ngono kuwi terus nek ketemu anak anyar terus anakmu Lah ngono kuwi aku ya wong nek sengit. nyawang awakmu ya wis bendina iki anyar kok. Lah ya awakmu aku lho ngasih gumuh-gumuh. Iya, manis. Oi. Rono nduk ora apa-apa nduk. Oi. Silik. Rono. Ah. Iya. Iya oh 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 oh. Iya oh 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 oh. Iya iyo. Mangane sedih adik dini pancen manis tambah manis yen ora seneng lames asame dedini ngungkuli madu besok gawe rontoke jantungku Netral Audio. Aku yo ora seneng meneng. Setengah mati aku ora naksir kowe pasaran dimas ning kutha Klaten aku ngerti sampean senenge kudu iris-iris aku lone Jawa apa ya to Mas adik dini manis sing duwe sapa memang lidah Mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake ya rana ya AJS Musik kerja bareng dengan Netral Audio. Senengane sapa Pak? Senengane iya Wah asik iki ngesel kecil nyoteng kok iki kok mangane sedih adik dini pancen manis tambah manis yen ora seneng lames asame dek dini ngungkuli madu besok gawe rontoke jantungku setengah mati aku naksir kowe pasar wedi Mas ning kutha Klaten aku ngerti sampean senenge kudu iris-iris aku lone Jawa
oh